pokok ini wates kata dumadang di dalam Cahya tadi dalu menika mangke badhe gumelar wayang kulit saking penyanipun pokok dalam Cahya tadi kanthi lakon bangun pura kencana bangun pura kencana nggih. Oke, gaya bebas, lalu gaya bebas. Iya, belum bener kalau bisa. Nah, sebelah sabar. Sabar dari ini laki-laki, berapa kan? Nah. Saya error. Sambut? Alhamdulillah. Sama wis, monggo. Sakit. Ribut? Oh, masih ada lagi? Iya. Masih ada lagi tiga. Mas, saya berikan 1, 2. Terima kasih. Ini semoga dinamakan. Salah satu penyerahan tokoh wayang saking panjangipun Bapak Kepala Desa katut dumateng panjangipun di dalam Cahya tadi. Minangka pratandha kawiwitan pagelaran wayang kulit dalu atas wonten ing dalu menika. Alhamdulillah, kaum dengan
넘친밭에는 앞으로 산으로 하나의 상편 하나씩 다세 열고 밖에 안내본
mantra rahayu. Media saking Sang Hyang para ipah ingkang angling ngurga asmaning Gusti. Wrewana pasuk ingkang lagya mangesti darmaning kabudayan rahayu. Minangka bentukaning kandha kawis tinggal ana desa Banjardawa mapane Jembar Sarwa Bawira. Wonten desa Silembanggung saben lumrih menggo dilating. Dadi asri wanguning ratri kawis tinggal jajar badanannya Wisma Jembar Mangkulatari menggo indhahe kang sekar. Pekarangan kebon Kinagredanon naratas binelah wenganing gapura sinerat piwulan mulat sarira Hamrasawani. Dasare tanem tuwuh ingkang mawarni-warni karang kitri tumpang sari ambit mangkana dadi indah edi lan peni. Sumbering toya bening ingkang gumrining lili ing kali Malimbar kinarya ngelepi pasabinan ora mung ana ing desa kono nanging Malimbar nganti desa Kiwa Tenene. Grojogan Pancur ingkang tinalang pring kinarya sesuci diri tumraping para kawula ingkang manembah marang Gusti kang Maha Suci. Prabu sekawaning jang umandang sunduling sawang mijil saking sono sembahyang angajak pring para kawula sujud pring Gusti kang Maha Wetenang. Dupi srengenge wis jledul ing jagat wetan para among tan samya tumuju pring pasabinan lan pategalan hangulah bumi ngarap siti pari jagungan yen ijo royo-royo. Wancine panen para kawula kawis tingal bagya mulya jigra ngunjukaken rasa syukur marang Pangeran kanthi nindakake adat lan budaya sedekah bumi. Bersih desa saya ngrembaka pratanggane lamun ing kawula kono guyub rukun urip makmur kerta lan raharja. Nadyan to namung dumados saking rong dukuh parandene sembodo ngawontenaken tasakuran ing papan kang gawira. Labet sayep saewa kabeh manunggal tetunggalan kabeh rumangsa bandar deni satemah saben umum gelem urunan 100.000. Pramila Ki Semar Badranaya anane amung mili sarta mangestuni dhumateng sedyane para kawula ingkang remen dhumateng kabudayan sing nyuwun gelaring budaya yekti para kawula parandene yektine lurahe wong melu watone liyane kabeh do gremulman. Hayong-hayong ten jenjang permanen awet pinter iki Lurah Badranaya kanggo srambah kaping pindho yen pilih dening para kawula. Dengan putra tepik bonen nggih Lurah Gareng Petro Iwah Ki Bagong printun dalu tansah semanding kedadak Patung prapane satriya para putra-putra Pandhawa mijil saking kahyangan Arga Dawa inggih Bambang Sanghyat Majane Raden Arjuna. Barang kantung putra Indradipati
atmajane Raden Werkudara yang kasih Raden Antasena. Mangkono piye Semar Sidramanan Brama rawuhnya sang Bendara kekalih. Nang karang kadempal ledang Kilora Semar sak pranaane mulat kebon kekalan aren-aren sami ngunduh arupala sinden sasendonan sarwi joget genti genti ana desa Pak Lurah nyontoni nindakake kewajiban desa carek ngati penulise Mbah Bayan perintah rawuh njur Mbah Mudin munta wong mati Joko boyo mrekaman Joko tirta iku andung banyu kang marata kami tuwa pangayom Sangya Pradase
RT RW munggah dandan gula napa niki wae Pak dandan gula bisa berkah tanpa beda kaya desaku kene iki dandang iku dangan gula ki legi tegese anggonku mudhang lan nyuwun marang kurbane Mbang Agung muga-muga ing desa kene wiwit saka perangkat nganti masyarakat kabeh angkuh berkah saka Gusti Allah. Aja nganti dadi desa sing bubrah wonten dandang gulane enek desa bubrah bayang nyambi lantik Jogabaya ndekemi mbok rondo tarik hati penulise Mbah Mudin Langgar Dadu Pak Carik ngedhekke korupsi RT RW mainan kami tuwon dukun yaine sapa pelacuran mbok nyaine kok malah nganake dhuwit Gusti nyuwun ngapura kula mboten nyemoni sinten-sinten mboten kritik sinten-sinten lahir batin kula mboten kritik sinten-sinten ewadene kok nglakoni berarti atine mriku wedel nggih napa mboten lur kowe iki ditimbali kene lagi pisan bae kok wis muni sing ora-ora kaya tegemen muni kaya ngono kuwi mbok kirang mboro ki matur nuwun karo panitia kok malah ditegel-tegeli ucap sing kaya ngono landhepe kaya ngono tegel ra tegel ya tetep tegel yen nganti piyai kene kok njogelo karo sampean piye yen gelo nyatane sesuk-esuk aku wis mulih ketemu paling ya taun ngarep sih aku jebul ngene sing tak anti-anti apa ngene lha wis anggere pinarak ingkang payo
Prapta ora liwat salam taklimku katur Ki Demang Badranaya. Inggih sampun kula tampi anggadosaken santosaning lair batos tanpa beda kelawan Antasena wa Semar wilujeng iskala niring sambika langgonku Prapta tansah sinampuraning kamulyan dipayungi kelawan kabagyan ora liwat salamku katur marang Kyai Semar Badranaya. Inggih Ndara Antasena sampun kula tampi mugi anggadosaken tentreming desa kula mriki. Janur gunung kadengaren ing atasipun paduka kekalih menika satriyane bangsa pitatane para umat mustikaning para satriya parandene kok kersa kraya-raya rawuh wonten ing rompok kula mriki. Syukur bagi menawi anggenipun rawuh wonten ing Karangkadempel mriki namung mertinju sarta tilik dumateng kawontenanipun kula Semar lan anak kula tiga Gareng Petruk Bagong. Dewa semanten menawi wonten bab wigati badhe kababar bebasan nyidang rujak ing Cempaluk cumengen kula daya-daya kepengin urip jatining gati. Kyai Semar bener kang dadi pangandikamu pancen sepisan anggonku surakane Karangkadempel ngendhake dawuh utusaning Gusti ingkang pungkasan ingkang surasane. Sok-soko menungso sing gelem nyambung paseduluran nyambung kekadangan ing kono bakal dijembarke rejekine lan uga diparingi panjang yuswane dawane umur kebaka ing reh barokah. Dene kang angka 2 Kyai Semar gandhengaken kelawan wisanggem niki ngrumangsane lamun to dadi putra Pandhawa dadi satriyane bangsa ing negara Ngamarta kene sing tegese rakyatan sapura pirane duwe tanggung jawab abot tumrap baner bajen butek bening mulya rekasane para kawula sak negara Indraprasta. Mongko wis cekap pratira lamun Ripalungguhan iki semune negara Ngamarta nembe ketaman pagebluk larang sandang kelawan pangan para kawula pating jerit rereyongan malah kepara gandeng panguripane wong Ngamarta sapirangan saka anggene padha tetanen anggene garung luku garap sawah lan uga nandur ning pategalan. Ripalungguhan iki kahanane para among tani banget lenyuake banget lemesakake banyune kuwi angel engko yen wis lakon dadi tanduran tenan tandurane mesti dipangan karo ama satemah para kawula gagal anggene panen niku teng pundi saperangan gedhe negara Ngamarta desa ngadesa kaya ngono kuwi larang sandang lawan pangan larang banyu tur akeh ama ning benten kaliyan Karangkadempel nggen kula mriki lho Gus ampun dikebyawiyah yen liyane desa kula mriki do larang sandang pangan larang banyu yen mriki menika banyune malah turah-turah malah saged ugi malimbar nganti desa kiwa tengen mriki kabeh entuk banyu ing mriki meh sak kecamatan jagake banyu ing Karangkadempel. Uripe para kawula racake mulya nadyan teng mriki menika hawane adem hawa sing adem kala wau mahanane tentreme ati ademe pikir mula mikir tiyang mriki niku semeleh tur ora kami bandanen rumangsa urip ana alam donya urip ana desa gandeng desa kuwi duwe adat duwe tradisi Waton desane kok duwe gawe, desane kok duwe hajatan. Mesti para kawula iki moh mandeg, moh leren, moh mangku tangan. Sak propirane ya kudu melu duwe gawe. Nuwun sewu, niku desa Prancis ireng mriki. Manggejah, manggoleki. Tiyang syukuran desa niku racake liurane pira to? Mung 20.000 mung gawe 30.000 ning teng mriki niki saben wungu iki 100.000.
Muga-muga sing doiran dhuwuran semono kae rezekine tambah kathah melimpah ruah kebak berkah. Mergo wong mriki ora wedi miskin, ora wedi melarat, ora kami bandangen, kowe mikir ki enteng. Saiki dhuwit kelangan 100, aku percaya iki kok bar ngendalike 100 juta. Niku. Dadi kudu duwe kapitayan sing jenenge wong Donodiyah, wong ngamal, wong sedekah niku ora bakal lokak ning parandene saya kebak ora mutah parandene tambah mangtitene mawon. Taun iki gelem gelar budaya kaya ngeten iki. Taun ngarep wayangan melih, kowe urungan ben wong 500 niki mangke. Masyarakat si Jolunjo Asir meja pantasih foto Lampis ireng bidul karo desa liya-liyane kuwi aku ora maido mergo pancen pinter lan wasise Kiai Semarang yen nata desa. Sing pinter niku sapa? Ta kula niki mboten pinter. Sing pinter ya kabeh para kawula niki. Wong desa utawa perangkat niku teng mriki mung manut piye karepe para kawula. Ngoten niku. Ning kawulane ya sembodo, upamane duwe usul ngeten-ngeten iki kawula ya gelem kurban. Lah niku apike teng mriku niku dadi kawula dadi rakyat, aja mung iso nyacat karo maido karo pejabat desa. Yen wani usul ya kudu wani rakyat tenan niku sing apik teng mriki. Yo. Kula kang mangkon nuwun sewu. Yen sak liyane Karang Kadempel, sak liyane Klampis Ireng isih akeh desa-desa sing uripe para kawulane padha rekoso. Kaya sing ndak aturake ngarep mau, larang sandang lawan pangan. Panene mesti gagal mergo tansah dipangan karo ama. Gandeng panjenenganmu iki Kyai Sepuh, Kyai Semar. Panjenenganmu iki wong tuwa sing kudu kena tinuwata lan tinuwi-tuwi, wong tuwa sing kena kanggo paugeran, wong tuwa sing kena kanggo gundelan. Kula rakyat tanggung seklimah para gati paringa dawuh ngamarta tek kaya ngene iki sebabe apa lan seranane desa-desa liyane Klampis Ireng ben kaya Klampis Ireng iki carane piye. Nuwun sewu nggih. Kula tak nderek matur klungsu-klungsu Semar tak melu Dunadyanto ucem-ucem diraupi kula tak melu usul.
Menapa sebabipun saperangan ageng negari Ngamarta niku ripalungguhan samangke ketaman pagebluk ketaman prihatin. Wong desa uripe padha rekoso merga larange pangan kala wau. Merga samangke wong Ngamarta niku akeh-akehe do lali karo jati dirine. Do lali karo adate, do lali karo budayane. Lah niku mongko sampun cetha pangeran maringaken kanugrahan wujude bumi lajeng dipun tanduri mbuh parika jagung apa tela menapa kemawon niku sing nyatane tanduran kala wau saged murakapi tumrape gesange menungsa. Ning menungsa sok-sok lali ngaturke syukur, ngaturke panuwun marang Gusti merga saka nikmate bumi. Yen cara mbah-mbahmu mbiyen saben-saben bubar panen niku mesti ngawontenaken sedekah bumi, ngawontenaken merti dusun, ngawontenaken sing diarani bersih desa. Niku hajate wong sak desa. Ning sakmangke sampun langka. Sampun langka para kawula sing gelem nyukuri kanikmatane Gusti niku sampun langka. Lah niku mongko leluhur kina rumiyin sampun paring conto yen kowe nyukuri kanikmatane Gusti secara agama ya dituntunake ya ta secara agama ugi dipuntuntunaken ning secara budaya ugi sampun dipun paringi conto. Agama niku napa to? Agama niku pranatan saking Gusti ingkang tinulis wonten ing Weda Suci minangka tuntunane kajiban supaya menungsa dipun paringi tentrem lahir batin, keselamatan donya tekan akhir. Niku agama. Budaya niku angen-angen sing ambabar marang kaendahan lan katentreman. Jane agama kali budaya niku cara wong mlaku padha. Yen agama niku sikil tengen, budaya niku sikil kiwa. Ning racae sakmenika tiyang mlaku niku malah dumpuh. Enek sing mlaku sikil kiwa tok, enek uga sing mlaku niku tengen tok, enek uga sikil tengen karo kiwa malah ditabrak ning niku enten. Sing marai kisruh, marai wong kelapa kejungkel mergo kiwa karo tengen, agama karo budaya ditabrake. Aja bersih desa, ndak marai musyrik. Aja nganake sajen, ndak marai sirik. Aja ditepang. Nyajeni demit. Sakniki monggo kok dinalar, jamane maju kene ngeten lho. Kok iso sajen nyajeni demit iki tegese piye? Kula tak takon. Demit pundi sing doyan kali gedang raja iki demit pundi? Niku sing doyan iki bangsane danyang. Danyang niku enten danyang katon kali mboten katon. Lah sing doyan gedang niku danyang katon. Danyang iki sapa to? Sing donyang. Ya wong sing lenggah sak lapangan iki danyange wates mriki ngoten. Ngono ya. Iki ora antase nemenaken. Nah, nuwun sewu. Sajen. Sok-sok lak wonten dipun tayangaken wonten ing layar kaca. Ana wong sing ngelek-ngelek sajen, ana wong sing wani mbuang sajen, ana wong sing wani ngendhang sajen. Mergo niku mboten ngerti maknane sajen niku napa. Sajen niku penyajian niku unjuk rasa. Unjuk rasane sapa? Unjuk rasane menungsa kalian Gusti ingkang nyipta jagat. Ingkang peparing wujudipun kanugrahan kala gumandul, kala kasimpar, kala wijo, kala kapendhem lan liya-liyane niku dilumpukke dadi siji lajeng ngaturke panuwun kaliyan Gusti kanthi ucapan Duh Gusti kula ngaturaken panuwun menika sedaya peparing paduka ingkang nyatanipun murakapi tumrape gesang kawula. Ngono iki wong syukuran kaya ngono wong matur nuwun karo Gusti sediarani elek iki tegese piye? Yen buceng ngono iki ya ana karepe, Pak. Ya ana. Buceng iki tegese nyebuta sing kenceng. Nyebut karo sapa? Gusti ingkang nyipta jagat kanthi cara budi zikir lan uga nindakake wiritan. Kuwi buceng. Yen buceng tumes kae piye, Pak? Aku ngerti kuwi. Apa? Mlebune kenceng metune lemes. Ya kok ngomong pisan lambene elek. Lho, aku iki bilane Bapak Semar lho.
sing dikandhani Bapak Semar iki bener. Malah sosokan sing kedawa-dawa, aja bersih desa, aja nambah wayang. Wayang iki musyrik, wayang iki haram. Lho, sejatine haram karo ora lek gumantung niate sing mresani wayang. Ya toh. Heeh, ngono kuwi. Lek nonton wayang niate gatekke lakon, gatekke wejangan, gatekke cerita, gatekke gending. Insyaallah ora ana harame, ora ana dosane. Sing marai dosa nonton wayang niate kleru, ora gatekke cerita ning butuhe mentelengi sinden. Sing rene butuhe nyawang sinden wonge teko. Enten. Lan sak lapangan. Nek nyawang sinden apa ya dosa? Urung karuan dosa lho, Tru. Yen nyawang sinden dibarengi karo rasa syukur. Ya Allah, menika paduka nyiptakaken wujudipun waranggana ing suwiste ing warni, ing swantenipun sae-sae. Ya Allah, nggo endah Gusti sedalu menika. Nek dibarengi rasa syukur, ora ana harame. Tur nyawang sinden pun sewu ya. Survei membuktikan awake dhewe rasa munafik, awake dhewe rasa suci-suci. Mbuh sala, mbuh Ponorogo, mbuh Jaten, mbuh Wates kene pisan. Wong lanang mbuh enom mbuh tuwa nyawang sinden nek nganti ora tertarik wajib dipresakne. Pengumuman iki. Wong lanang ora tuwa ora enom nyawang sinden ayu nek ora tertarik wajib dipresak. Ini ya kuwi dibarengi karo gedene rasa syukur ngono kuwi. Ah. Kula lajengaken anggen kula matur. Jenengan prisa napa mboten bilih simbole kesuburan Dewi Sri sampun uncak saking negari Ngamarta pun prisa derek. Ngomong iki padha